puji marang Gusti Kang Suci ingkang mawas kawasti saking kulas para kancan nyuwun agung pangapunten nyuwun jenggar pangapura sekatahe kalepatan maklum kula sifat panusan ngalampunya panggonane lalilan Seniwati Seni Sandiwara Wiramanggala dipun pimpin Den Mas Raden Sule Sekretaris Papai Sultan Haji Prayono alamat Desa Kenggula Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu Provinsi Jawa Barat Negara Indonesia Raya Merdeka sedaya saminyaksini nyuwun restu kang saestu nyuwun puji kang sejati nyuwun doa ingkang sanyata mematuan rumah nyuwun restu kang saestu nyuwun puji ingkang sejati Bapak Mas Kudsani Buasi Dewi Mas Pengarti Nok Pengarti mana wong seduluran tekening waras ora tekening larane ora tekening batine sing penitian ngati-ati sing awas tindak lakune sing awas laku lampane petis manis pindrang konyeng kacang lapisan saut sate Sukmanira wis ngelayu duh
Sumani rawis ngelayang katon kelun ketinggal sing ketebian kayang gagas maning pikiran kaya nangis sajroning batin iwal nasib sing kebangetan manca semplak ngrawel gropa mencelat ning gange tunggang Gusti ulane ngampun mama tuan rumah mimi tuan rumah bapak waskud bapak tuan marasa mbok Eriko mbok tuan Eriko bapak tuan marasa sarang bok tuane marasa keding kan ditembgangi bapak tuane marasa bok tuane marasa bapak tuane marasa bok tuane marasa sarang bok tuane Riko keding bok tuane Riko bok tuane Riko bok tuane Riko bapak ne marasa bok tuane marasa Mas Hadi saking Korea keding Mas Hadi saking Korea Mas Hadi saking Korea bos kepiting minangkane bos kepiting dewek bos kepiting kang ditembgangi bapak tuane marasa bok tuane marasa sareng bok tuane Riko Mas Hadi keding Mas Hadi bapak tuane marasa bok tuane Riko bapak tuane marasa bok tuane marasa keding bok tuane marasa bok tuane marasa bapak tuane marasa keding bapak tuane marasa bok tuane Riko Mas Hadi oh, enak rata-rata makono Kang doh Mas Hadi kan ditembgangi Mas Hadi dilalipur bikelipur tambal wasta di kelingan bok tuane marasa sesam kuning ngaturakeun matur kesuwun dihormati bapak tuane marasa sareng bok tuane Riko sareng mamay anom nokra helek di ngaturakeun matur kesuwun mamay eko mimeng eko matur kesuwun wong kang paling sayang dewek mamay eko mimeng eko sareng nok ingin keding Mas Hadi nok ingin saking Sleman keding Mas Udin nok iput saking Kedung Nenglo Sari Brebes dewek minangkane ponakane Mama Haji Rusti dewek sareng kang lebih gaul bunda lebih gaul keding Mime Dinda saking Kedung Neng sing duwe putri tunggang Aramantorias Mimi hajat carine keding sing denok cinseng ngaturaken matur kesuwun Mime dandi nok kopi keding ngaturaken matur kesuwun Gombal marang sapu jogan kare wong demen rasak lesedan papai ajeng Mimi Herwanto Mas Hadi sing ana ning Korea
Aramantorias saking Cigaruga kang ditembangi Mamah Yanti kang dijangkung Mamay anom nok Rahel Mamay Eko Mimay Eko Mamay Eko Mamay Eko Mama Eko. Wow. Jalan pengantin. Mas pengantin Mas pengantin Mas pengantin Mas pengantin Ngajak penang. Dewi pinangkan makan hormati Mas pengantin beri kemauan Mas pengantin beri Mana muter? Mas pengantin nok pengantin ditembangin Rata-rata. aduh Mas pengantin Aye Salman minangkan bos bebek dewek Aye Salman dewek minangkan Noklisa keding Noklisa minangkane kang ditembangin Mas pengantin nok pengantin aduh Mas pengantin rata-rata Mas pengantin rata-rata kau panjang simpen Pak Mamay anggun kang ditembangi aduh Mamay anggun diwek pinangkane sing ditembangi Mamay anggun Ayahe Salman minangkane bos bebek dewek sareng Noklisa gede aduh Ayahe Salman bos bebek Noklisa Mas pengantin Noklisa gede papai ajeng kang ditembangi Bapak Mas Pur Ibu Wasi kang ditembangi Mas pengantin Noklisa Aye Salman dewek pinangkane bos bebek dewek Mamay anggun kang ditembangi Mamay anggun Aye Salman bos bebek dewek Noklisa kudu minangka singirengaken Noklisa sing kerep Mas pengantin sing kerep Mas pengantin nok pengantin Noklisa aduh Noklisa bos bebek Aya Lisa aduh Aya Noklisa sareng Boktuani Mas Ridwek di ngaturaken matur kesuwun sing duwe bawang merah dewek Boktuani Mas Ridho kang ditembangi sesampune matur kesuwun sareng Papai Ngamira Mamay Jihan sesampune ngaturaken matur kesuwun wong grinting ngaturaken matur kesuwun Mamay anggun majikan enom Mas Adi sing ananing Korea Mamay Durajaya geding aduh Mamay Durajaya Mamay Ukis ngaturaken matur kesuwun Mama Wajud sareng bapane pengantin lanangnya geding matur kesuwun Aye Salman bos bebek sareng Mamay Aulia bos Cilor
Sesampune ngaturaken matur kesuwun Ayah Salman Bos Bebek Noklisa kang ditembangi Mas pengantin kali rata-rata au pancang rata-rata pengendang bebek pengendang sareng kape nur kolip kaik dingkos lombok merah tekungan ya mimi sesampune ngaturaken matur kesuwun Mas pengantin sinten Kang Mamai Amira kang ditembangi Mamai Amira kang ditembangi Mamai Jihan Bapane Jihan Mamai Amira dewe Mamai Amira kang ditembangin Bapak Jihan sing mirengaken Bapak Jihan Mamai Jihan Bapak Amira keding Bapak Amira dewe pinaka sing mirengaken najan dilali-lali bibis salali dilipur ora lipur aduh mamai anggun kang ditembangi mamai anggun Noklisa kang ditembangi Ayah Salman Bos Bebek kang ditembangi Bapak tuan rumah Bapak Maskud sareng Ibu Wasi Bapak Ajeng Mimi Harbanto Bapak Nejihan Bapak Amira Bapak Nejihan Bapak Amira minangkane sing mireng ngakeun dilelipur ora kelipur Bapak Nejihan rata-rata Bapak Nejihan Bapak Amira wow sareng wong grimtinge balang Jo keding minangka sing mirengaken rata-rata Bapak bok tuane kenan saking Blangko sesampune ngaturaken matur kesuwun Mamai Eko Bimi Eko Ayah Salman Bos Bebek Noklisa geding sing mirengaken Ayah Salman Bos Bebek dewe Ayah Salman Mamai Anom Nok Rahel Mas Hadi sing ananing Korea dewek Papai Amirae geding serang Mamai Anggune geding aduh Mamai Anggun Bapak Nejihan Bapak Amira wow Bapak Amira serang Bapak Nejihan Mamai Amira endang bolong endang Mas Udi nok iput sareng Aramantorya saking Cigarugak benar Bapak Amira Bapak Nejihan Bapak Amira ditembangi Bapak Amira Bapak Nejihan
bapane Amira, bapane Amira, bapane Jihan, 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 kang ditembang, bapane Jihan, kang ditembang, bapane Jihan, bapane Jihan, bapane Amira, bapane Amira, bapane Amira, bapane Amira, sareng aya Salman bos bebek nokli sae, kediminan kasih mirengakeun. Noklisa, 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 aya Salman, aya Salman. Mamay Anggun, Mamay Anggun, Mamay Anggun. Najan dilelipur dikelipur, dikelipur. Mamay Eko, Mamay Eko, Mimay Eko, Mamay Anom Nok Rahil, Mamay Anggun Keding, Mamay Anggun, bapane Anggun, Mamay Anggun. Mamay Anggun, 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 kang ditembangi. Wow, Sulayau, au. Mama wajud bapane pengantin lanang serang bapane Amira, Tandangnya bolong ya gua Anggun. mamane Jihane kediminan kasih mirengakeun. Aramantoria saking Cigarugak, Aramantoria saking Cigarugak, nokingin saking Sleman. Sareng bos martabak pancawarna keding Mas Adi saking Korea. Mamaku kaji udi mimik kaji carini sing denok cin segdik. Mimi dinda saking kedung nang singga putri tunggal kang lebih gaul bunda lebih gaul. Ayah denok, ayah denok. Ayah denok, ayah denok, bunda denok sing 2925. Yen awan dadi bayangan, yen awan dadi bayangan, yen bengi dadi impian, yen bengi dadi impian, ari yen awan si dadi bayangan. Mama tuan rumah minangkane Bapak Mas Kudewek, Ibu Asyik gede minang kasih mirengakeun. Bos martabak pancawarna. Bos martabak pancawarna, Ya benar. Jaluk martabaknya Kang bos. Nurjaya bos martabak pancawarna. Jalan. Mas Adi saking Korea Keding, sareng Aramantoria saking Cigarugak Dewek. Awas mak kedungsuk. Mimi hajat sarini sing denok cin segeding mamaku kajiudi. Waktuane Riko, waktuane Marasa. Awas panggung yang geropak, ajak akai wong. Mimi dinda saking kedung nang sing putri tunggal. Sareng bapane Jihane Keding, bapane Jihan, bapane Amira. Pengendang bolong. Bapane Amira. Iya, pengendangnya siapa ini? Kendangnya Bolong, kendangnya bolong, sindene. Sindene ora bolong ya.
Rapat sih kan. Dange bapane Amira, bapane Jihan, bapane Jihan. Bapane Jihan, bapane Amira geding. Bapane Jihan, bapane Jihan. Mamai anggun, bapane Jihan serang bapane Amira geding. Bapane Jihan, bapane Jihan. Bapane Jihan, bapane Amira kan ditembangi. Bapane Jihan, bapane Amira geding. Bok tuane Riko, bapak tuane Riko. Bapak tuane Riko kan ditembangi. Bapane Riko, bapane Riko saking Korea. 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 Sinten nih? Aye Salman minangkane bos bebek dewek sareng nopli sageding. Bapane Riko minangkane saking Korea dewek. Bapane Riko, bapane Jihan, bapane Amira. Najan dililipur dikelipur tam kalawasta dikelingan. Aja lali selawase. Bapane Jihan, bapane Amira. Mus Bang Imas.